tak blonjo dhisik. Sentek anune. Mbak tumbas. Tumbas apa? Tumbas iku Mbak kecap. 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 Ya, Terus apa mana? Odol Mbak. Pepsodent. Odol. Sanglet. Sunlight. Sik tak golek. Sunlight. Sabun mandi Mbak sing suwi. Sabun mandi. Soklin Mbak. Soklin. Soklin. Wes, Apa mana yo? Sing entek yo. Lali ya. Multo ana Mbak. Molto. Itu. Totale pira iku Mbak wisan Mbak? Sik tak hitung ya. Iki mau multo sak renteng rolas, terus mari ngono sokline 6. Iki sanleke 5.000, bangoe 3.000, Pepsodene 3.000, Sinzwine 5.000, 34. Oh, duitku ono 10.000 Mbak. Bonsik gak apa-apa tambah. Walah Mbak, terus kapan kira-kira nyaure? Lek bojoku bayaran Mbak wisan. Apa ta? Ya wis gak apa-apa, siapa maneh wong wis kadung tak hitungno. Oh, 24 berarti kurangi 24. Sampeyan bayar mek 10.000. iya Mbak. Kok tak Suwun yo, catet Mbak, yo. Tak Iya. dhisik yo Mbak yo menelek iku tak bayar. Ya. Suwun ya Mbak. Ya. Oh alah. Dinopo iki mau? Kok ya sing tuku gak tepak kabeh. Sing utang, sing duweke kurang. Ngene iki gak ono duweke belas tuku, diutangi kabeh.